Haram niki tak kei info tipis-tipis nggih, kalem-kalem ya nggih. Wonten Al-Qur'an surate At-Taubah. Ayate 36 niku dipun dawaken inna iddatas syuhur indallahi isna asyara syahrun fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya bilangan bulan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku wonten 12 wulan. Dan semua itu sudah ditetapkan oleh Allah ketika Allah itu menciptakan langit dan bumi. Lah di antara 14 bulan niku 12 bulan niku ana 4 wulan sing istimewa. Salah satu nggih bulan Muharram. Nek dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitab tafsir Al-Fakhri Razi, maksudnya bulan haram niku napa to Gus? Apa haram nyapa, haram mantu, apa haram napa? Maksudnya ora oleh nglakoni maksiat. Annal maksiyah fiha asadu ikoban. Nek jenengan kok ning jerone wulan Muharram iki atraksi. Maksiatmu get-getan. Ganjarane dosa tikel matikel daripada bulan-bulan yang lain. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Nek jenengan nglakoni ketaatan contohnya apa? Ngaji. Mulih ngaji diamalne ngilmune, ora ketang imang bahas sunai wudu diamalne. Ning jero wulan Muharram fiha aktsaru sawaban, ganjarane jenengan tikel matikel wakeh banget. Muga-muga iso nglakoni amal soleh. Amin Allahumma amin. Terus wonten suatu ketika wonten hadis an Abi Darin radhiyallahu anhu qol sa'altu Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Dadi wonten hadis saking Abi Dzar. Suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad niku napa ditanyai oleh para sahabat. Ya Rasulullah, ayyul laili khairun wa ayyul ashur afdol. Kanjeng Nabi, bengi sing paling istimewa, dalu sing paling josjis niku kapan to? Ya Rasulullah. Ayyul lail khairun wa ayyul ashur afdol. Dalu sing paling khair, terus bulan sing paling utama niku kapan to ya Rasulullah? Sahabat niku tangklet teng Kanjeng Nabi. Jawabanipun Rasulullah napa? Khairul lail jaufuhu. Saapi-apike wengi niku pertengahan malam. Mulane nyuwun sewu, kula niku ora kok kewengen ora piye, biasane ndonga ning ST niki tak pasne tengah wengi to. Seret Pak wi. Jos jis. Mugi-mugi jamaah ST utange lunas. Wih. Sing kok utangi moro-moro kok sahur no, kapan ya? Mbak iki nyaur utang. Loh, kapan to? Gak duwe utang sampean. Lah. Sret to ya. Tapi ya ora ngono kuwi, harapane aja ngono kuwi ya nganyelne. Ya ora dilalah nggih nyauri enek ngono. Pertengahan malam iki ndonga sret, mulakno duwe anak, bojo rada nyoba tahajud. Bengi dongakne. Kula ndonga ora iso Gus, Jawa. Jawa ora iso Inggris. Lho, Gusti Allah napa ngertos? Oh, bahasa apa yang ngerti Gusti Allah sing nyiptakne menungso. Ning jenengan menungso aja nggawe bahasa kewan. Mbek, oh, ah, oh, ngono ya aja. Jawa ya Allah. Kula pengin anak kula ngeten, kula pengin anak kula ketampa teng mriki, kula pengin skripsi kula kasil. Tahajud tengah wengi. Khairul lail jaufuhu. Paling baik-baiknya malam adalah pertengahan malam. Oke? Nah, malam yang paling utama itu adalah pertengahan malam. Wa afdhalul ashhur syahrullahil ladzi tad'unahu al-muharram. Terus paling utama-utamane bulan yakni bulan yang kalian sebut bulan Muharram. Mulakno ning jerone bulan Muharram ya amalane akeh banget. Amalane akeh banget. Sing paling masyhur salah setunggalipun napa?
Poso bulan Muharram. Gus, lan jenengan wonten video-video tahun lalu niku kok jenengan enten dawuh malam 1 Muharram, berarti sesuk bengi ya. Malam 1 Muharram niku napa sunah napa-napa niku ngombe susu niku. Lah niku tafaulan dadi wonten ulama keturunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abuya Muhammad Alawi Al-Maliki, salah satu ulama keturunan Nabi menika, ngalim sholih. Niku nek malam 1 Muharram niku ngunjuk susu putih dengan harapan 1 tahun itu kita biar bersih. Ngibadahin tambah penak, tambah josjis. Lah awake dhewe tafaulan mengharap kebaikan di tahun baru Islam dengan mengikuti beliau. Melok wong soleh niku wau. Mulakno napa ngombe susu malam. Wektune kapan Gus? Mulai ba'da maghrib sampai isuk, sampai subuh. Ngoten. Hingga sebelum subuh, ba'da maghrib sampai sebelum subuh kae, solah-solah ngono kae. Dungane pripun Gus? Karo ngombe sadurunge ngombe piye? Iki susu putih. Iki susu dinasti iki sing tak nggih conto. Susu dinasti, susune Bu Ainis. Kampung susu lah iya onre jenenge Bu Ainis, nyapa wing guyu pikiranmu elek tenan. Males aku karo kowe ya. Dadi arep ngombe susu ngene iki susu dinasti iki. Kampung susu. Ndonga ngene, Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Enak. Langsung 1 tahun bersih. Serit kaya lekmu ngene iki. Dah. Oke, nek wi tafaulan.